Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi kembali. Sengklek no sedok ya kita kelin ya. Yes, ana ibu tak nyengklek no. Enek mak ngatini soalnya. Apa? Si sakit mak Pak. Ayo. Yang di sini mak ngatini. Nah, betul. Bersih-bersih yo. Yes, ngono kuwi ta ya umume. Resik-resik apa? Oh iya ayo ta. Ayo coba pateni sik. Ya yang golek sesuatu nggo mak Pah, Nduk. Semoga mak Pah yang sehat. Lho ki apa kus yang keblok? Yo. Ya, kono. Tutup nasi arep, Pak. Tak tutup. Tadi gede. Nah. Jangan tutup. Ibu tak saya sebelah kono. Sing banter tan. Sing banter, Nduk. Hore, kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati, mari kita lakukan. Kalau kau nyampe ning gone pasar, aku tak mencari sesuatu ya. Ki Mbak Indah ya nggih konten. Aku ya sekalian nggih konten. Oh lagu. Saya sebentar ya pemirsa, lagunya aku mau Nduk membelikan untuk mak Pah, Nduk Tan. Intan pengen sepundi? Intan pengen di roti Nduk, roti sisir, Nduk, senengane Mbah Yi, Nduk. Roti sisir senengane Mbah Yi. Ayo tan, Nduk Tan, ditumbasno. Mbak Indah ben orang hutan. Rarutan. Apa? Larutan. Dia juga tas oh. Tasnya ning kono lho ngarep. Intan juga Nduk, juga tas Tan. Oh. Iya, ambil tas, juga tas. Intan juga tas. Udah, ibu aku juga. Apa nek arane? Roti-roti iki lho pemirsa. Lho, mak Pah. Oke lho, mak Pah ambil lho. Intan. Lala kena opo kae? Mbak Ida juga ada keranjang. Ambil endi? Ini apa iki? Oh, roti. Nggak tunggu ngeteh di pemirsa. Iki rada atos, sing empuk, Dok, sing empuk. Ambek buah. Intan pengen iki. Iki lho, Dok, sing rasa meses, Dok. Oh, nek sing meses, yo. Empuk. Iya. Intan, satu aja. Tarekmu. Iki gowa, Nduk. Wis gowo apel siji. Oh, dikasih kantong. Nah, kasih kantong Mbaknya. Ambil yang banyak. Langsung nyekeli apel siji, lucu. Nduk adem nek lucu nek gowo apel. Lah nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih ngoten niku kinare.
endi nduk Tan? Intan. Ambil lo meh iki lho, sing ambil endi, sing beda-beda ngono lho. Iki kok brownies. Brownies panggang. Brownies panggang. Brownies panggang padha iki padha. Apa nih? Golek rono lho, cemilan sing ning kono. Dan telur saiki 28. Apa iku kerupuk intene? Apa iki? Oh, Kusuma. Mereknya Kusuma. Piye? Yes, nang juga. Apa lagi nara glundung? Susuk nek Pak Basna ya. Iso. Reva delok tan. Reva kok. Rang kling rang. Antine ngantek njukuk sampai mubeng. Adik. Ayo. Adik. Aja diganggu sik deh adike. Dik mau mbok sayangi dekne emosi. Mau disayang lagi mau. Tomat. Rasa tomat. Oh iya, aja sing iku. Sing botolan wae. Oh wis anu. Sing ndi? Nih. Pedes iki. Enggak. Sambal pedes. Jangan dibalik. Iki extra pedas, sing iki extra pedas. Guys, Dasar. Ora. Ora, pikirku kan iki Intan, iki lho extra pedas. Ora ya wis rene Tan golek iki lho rene. Santen ini 6.000. Ya. Ayo golek kerupuk rene lho. Rene lho Tan. Ora apa ditambahi iki lho, cemilan. Ayo kene nggo nyemil iki lho. Rene lho Tan. Sini, tinggo cemilan. Sini lho Tan. Nggo cemilan nek. Iki ora ditutup. Iya ya tutupno nek urung ditutup ya tutupno. Intan bagian nek pintu-pintu toko urung ketutup ya tutupno. Nah, wis dah. Biasane nek sampah-sampah jeblok nih Intan sing jumputno pemirsa. Nah, sendang, kuwi satu. Tinggo gawanan mbek tambah roti-roti engko. Nah. Endi? Iki enak iki. Tambah endi lah, Nduk? Apa? Jaluk apa? Duh, aku ki manut internet kok mbok tambah endi. Oh, bola-bola kopong. Bola-bola tengiri. Oh. Iki lho, Nduk. Iya. Mak kok nunjuk susu ora ya? Kok enggak boleh. Enggak boleh ya, Nduk ya. Sing sak ngertiku pemirsa, kuwi Pak Jan senengane ngemil ini lho pemirsa. Aku dolan rono ning meja ya nek ngene iki. Ini terus ada roti. Iki sasku di tanggo mangan apa? Tahu ngono enak tahu. Tambah dua apa ya, Nduk ya? Ayo rono sik. Iya. Enak yo. Iki apa iki cemilan istimewa bolo dewe. Getas manis. Nah iki kerupuk anu apa jenenge kerupuk kulit nggih. Kerupuk kulit sapi. Rendang. Iki adik Kinara lho, cantik. Jangan kok mbok makan. Iki belanjaane Mbak Intan, wis tak pegange Mbak kok mbok cokoti kok. Adik Kinara cantik kok. Ambil. Adik Kinara cantik. Begini ibu tuh. Heeh, iki. Lho, meja. Dah nggih. Ya nunggu Mama.
nggih. Nggone Bapak. Dadah. Itu ibu yang disotek. Iya toh. Nih ibu ke bawah, nih ibu ke atas. Saya disotek kok ngejoy loh. Saya contoh itu mamane ibu mendur. Dua. Ya, Cuma dua banget. Udah besar ini. Ini loh. Kinara. Wis mandi Kinara. Ayo, mau apa kalau ya? Dimasukkan apa ya? Ini Mbak, belanjaan. Ayo tangan. Aja dipateni iki, aja. Iya, iya. Kalau repot. Pateni cus ya. Belum sih. Heeh. Iki Mbah Dames diterapi iki. Nggih. Mbah Dames diterapi mbek Kinara iki. Sama Mbak. Ini ndek pada panas sih, tapi dekne gak peduli kok. Ya Allah. Ngajane iki. Celanane gitu dilepas pemirsa berganti, bebek tuh ganti. Terusnya ngeten, mak putune kok kados gendong beras. Tak setorno Mbak. Story Mbak. Ya Mbak. Nggih, Nduk. Emah. Nembe emah. Iya, stop aja ngombe akeh-akeh, watuk engko. Kayak lengkap pemirsa. Ayo. Kan lematin gak mbok wangi ya, Dok? Udah, nek kancane ya, Mbak seneng lah. Nek karo kumbah nak seneng ah. Panus sih lah Kinara, panas do apa ning ndi? Ya Allah, mana. Panas ada mah. Mboten wingi kan jenengan cerita kula nek munyer-munyer to nggih to. Jangan niku pun wingi ngertos postingane Mbak Indah kan dibeto teng griya sakit nika. Intan langsung ngeten. Ayo Bu, nang rumah sakit. Lah pas niku kula pun Pak Jan. Iki ha sekecik dinggo cemilan mak nggih. Anggap kan ngoten Bu, pripun? Kudu ngertos kula nggih. Ndang rene ora sakit. Ngopo le Mak, sing penting kan sehat. Ya Allah. Akhire Mak mboten napa-napa. Tapi pun mboten asem panas napa mboten. Tahan wis ayem. Nika langsung ayo Bu, ndang nggone mapah Bu. Lah nika kula pun enten makjah teng mriko. Resik-resik gudang nika to Mak. Terus injinge nika kula sedahan niku sekawan Mak. Terakhir niku nggene Mbak Lipah. Terakhir niku paling terakhir niku. Terus ya sesuk Nduk apa engko anu jam piro ngoten dadak ngertos postingane jenengan. Mlen jenengan pun dijemput wangsul. Mbak nika Mbak Indra nggih ngeten. Aku mung ya perono Bu, wis tapi jenengan sih ae. Aku sesuk gak apa-apa ngoten. Dan niki kan pun sonten to Mak. Nggih. Wekdal niku lho Mak cepet ya. Kula nembe mriki. Terus dek wau teng pasar. Ngetutke Kinara, momong ngetutke ngeten. Ucuk-ucuk pun dalu ngeten lho Mak. Lah nggih. Tuwa pete pol. Wingi jenengan sing nggone sing ten Pak. Mas Aziz kali Mbak kali Pak nggih. Iku jelas sing teng tingkat apa sing mboten teng tingkat Pak. Aisyah, Mbak mboten sarepan-repan. Mbak Kas, ya Allah. Arafah, iki jenenge Mbak Kas. Arafah kamar 2. Yang lantai 2. Lantai 2. Nggih. Arafah nomor 2. Mungkin nggih.
kula nggih teng tingkat nika rek pas operasi nika kula nek ngertos rumah sakitnya sakniki dados ngertos niku lho mak digledek ngoten niku kula pas mangkat kepanggih kalih pasien sing sampun kapundhut niku teng ajenge kula ngaten mbak digledek niku ngoten niku kula dadi pripun ngangger teng griya sakit atine kula nggih mboten gawe-gawe rasane niku estu ndredeg kok lho ngertos tiyang di ngaten gledek iki kaya sing menane niku ya. Ya Mak, pun sehat nggih Mak. Ya Allah, alhamdulillah. Jenengan tinggal istirahat riyen, kersane mantun. Terus ngunjuke obat sing teratur ngoten. Kontrol melih nggih Mbak, nggih biasa nggih. Dinten Rebo. Rebo kontrol melih. Tapi nyucine kula pengen Pak Gali. Oh nggih, Pak Gali operasi niki ta? Nggih. Nggih. Terus operasi nggih ngeretek Pak Gali niku. Oh nggih. Kula malah begitu Mbak dadi suntik mriki Mbak Kas, geger mriki lho Mbak. Terus niki mboten kraos, kanan kiri mboten kraos. Terus akhirnya dikan ngangkat kaki, pun mboten saged kaki kula pun mboten saged kula angkat. Ngoten niku ujug-ujug dijak ngobrol. Bu, ngoten niku jenengan nek ngonten nggih kalih Bu Dames ngono. Nggih, kadang mboten. Dijak ngobrol lara empun. Keluarga pasien Bu Sri Wahyuni lho, Pak mboten siap operasi. Sampun ngoten. Lah kaya apa Bu ini? Usus Mbak, usus buntu. Ngoten. Dadi kula dijak ngobrol ngoten Mbak. Dijak ngobrol niku mboten ngertos nek niki pun dipendhet ususe. Lah nek jenengan namung disuntik mriki, Mak. Napa pripun? Wah, suntikane teng botol teng napa ngoten niku nggih infus teng mriki. Teng mriki nggih. Teng mriki? Niki ngeger. Pokoknya nggih teng mriki. Iku nggih. Terus nembe digledek. Mak ngapunten, nek ngeten-ngeten jarak tesik terasa ta, Mak? Nggih. Nggih to? Berarti nggih sarape tesik sae to, Mak? Nggih. Mriki. Untungnya ndak cepet-cepet. Lah niki pun 2 minggu iki Bu Yuni. Rasane ngeten iki. Mbak Indah itu cerita kula ngeten nggih sepurane ini Mbak Kas ngeten. Sejak dicokot tikus sih Mak Pah tau cerita ngene. Mbak Indah awakku tek rondok teng greges nggih Mak lewat cerita ngoten greges. Tapi Mak Pah mboten diraoske Mbak. Ngoten Ini kali minggu Bu Kroto. Wah, lama apik jenenge mboten cerita. Tapi kalau kula pokoke anggere tak nggo Dede. Masak ngoten niku manas. Kula seneng ngoten niku. Pun masak ta nggih Bu Yuni. Nggih Mbak kan mau cerita iki. Cerita Mbok nek Mak Pah bar dicokot tikus kuwi. Terus rasane ki rondok greges ngoten. Nggih. Masak kali kok nggih. Lah kan tak kan ngene Pak Bambang nggih mboten purun. Gak apa-apa. Ini kula kan kene mriki to, Mbak. Nggih niku Mak nggih terus sing kalih pemirsa. Bu, Mak Pah kok nang gowo ning rumah sakit terus kula cerita Mbak Indah, kula mboten anu nggih. Kok mboten enten pikiran sing rono-rono, mboten penting kula kondo Indah. Duk, Mak Pah sesuk anu. Iya, Bu. Tapi aku tak kondo Mbak Kasik Bu ya piye anune konsultasi sik terus jam pinten ngoten Mak nggih. Jenengan tesik teng mriku nggih Mbak. Tesik teng Gresik. Terus niki langsung untung Mak jenengan langsung dibucal diresiki. Mbak Jessica, Mak. Ayo tak perisakno. Terus kudu moh jenengan. Anggit kula ngeten. Aku ya anu Mbak, anggit kuwi pengen tani Pak Galing ngono sing ngetek. Nang omahe ngono anggitku mboten ngantos mriku. Wis to, ora ayo segage. Mau tak gone puskesmas kek, gitu ngoten. Lah terus Mbak Indah ngebel. Aja ning puskesmas langsung ning PKU ning Gedeng. Terus di foto Bu, dipoto cekrek terus Dibuka set niku. Dikelupas Bu. Wih, Mak. Nggih. Dikupas. Niki ngeten terus dikelupas ngeten. Sak manten nggih sak carane sak menten. Nggih lukake kan mriki teng mriki lah Mak nggih. Cokot tikus ireng nika terus niku dikupas. Nggih, dikupas. Ngertos kula nganu. Dewi kan ajeng mantuk kan dicuci riyen. Kula niku ngertose niku tak uang tak ngeten. Ya jamanane piye kula nggih dikupas ngeten nggih terus dibelek ngeten. Rasane tapi ini mboten ngaos wong teng operasi niku kula ngeten Pak mungkin ampun sakit nggih nek sakit kula njuburit lho kula ngoten jenenge nggih mboten lha sing perawate mboten mangken anu nggih anu jenengan anu tiduran sekedap
Pokoknya film sekedap. Dadak Andi napa di bius danten itu. Total. Di total kulo. Tos-tos kulo nggih wonten ruang ini sehat mak nggih biar kita ngadoh pun video istirahat riyen gara-gara tikus. Masya Allah. Hati-hati pemirsa nek karo tikus pokoke Gusti, semene tuwek kok gara-gara tikus kulo nggih ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun nggih mak. Nggih nggih. Langsung melanjutkan melih niki. Demikian ya pemirsa konten sore ini. Ojo sampai wer-wer terus mbok buang ojo. Sing pas. Stop, Intan stop. Wes stop. Nah, demikian demikian pemirsa konten hari ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Alhamdulillah Intan wis ketemu Mak Pa, mau yang ngobrol-ngobrol saithik di balik kamera nggih pemirsa. Mugi-mugi Mak Pa enggal sehat. Mbak Kas tak tekoki mau arep istilahnya di rumah ya agak lama sampai Mak Pa membaik. Doa terbaik untuk jangan semuanya. Ayo kebeken tunggu dinungo nggih, saumpama pada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dinantikan konten sederhana berikutnya nggih pemirsa. Saumpama aku enek salah tingkah lakuku, omonganku sing gak berkenan di hati jenengan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Yang sakit yang paling sembuh, pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang salih dan salihah. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes iki aku langsung pamit Mbak Revi, Mbak Jessica, Mbak Linda. Wes arep do mantuk ki aku disotengno Mbak Linda. Matur suwun yang Ndok. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.